saya iblis lanang. Manusa ora tatanan sawarga. Sawarga. Walah iki sapa ana wong tuwek. Tuwek-tuwek matamu. Ora mlek apa piye iki eyangmu, iki eyangmu. Iki eyangmu yang curiga rasa kowe iki tega kaya ngono karo wong eyang karo wong atuamu dhewe para Pandhawa. Kowe tega kaya ngono, kowe sanjane ana manteni ayo Prabu Ndorowati. Pancen tak niati yo. Aku ora nrimake sedane Kanjeng Rama Setija Munara Kasura saka tangane Nata Ndorowati. Kaenajan toyangku nanging ora pantes sinembah dening sapa wae. Biang. Anggepe apa? Aku arep wis tuwa kesih duwe kasekten. Bajane aku ora iso ngrawoke jamonmu. Menungso katatan ayo, mleo. Ora sadar karo kapan? Karo kowe pun kapan kowe? Ya! Ya jelek kira. Hei! Kanjeng Paman. Paman Penemban Curigananda. Ingkang putra Cumadong dawuh Kanjeng Paman, wela. Kosek iki lha kok dadi praupane padha karo Setyaki. Kowe sapa? Kula atmajanipun sawarga Kanjeng Rama Setyaki. Kula pun sanga-sanga iki Jayasanga. Walah. Lah kok padha plek karo anake Werkudara. Curigananda kakangku piye? Iki kok padha karo Setyaki iki piye? Jan sing dienggo Setyaki lah ngopo? Oh ngono ya. Kula mriku atmajanipun Rama Setyaki sawarga. Ya nggih anakku ya. Kanjeng Hyang kula Cumadong dawuh Kanjeng Hyang. Wah, ora pangling putuku dhewe Wisabajra. Kanjeng Hyang. Kula Cumadong dawuh timbalan paduka Kanjeng Hyang Curigananda. Ya, Wisabajra ya. Kanjeng Hyang. Ingkang wayah Cumadong dawuh. Gusti, aku nyawang kowe lha kok dadi tanpa beda aku kaya nyawang Gatotkaca kowe sapa? Kula miwat majaripun sawarga Rama Gatotkaca, kula pun Sasi Kirana. Wah, Sasi Kirana. Porme kok iso padha. Sing bedake ya mung bokonganmu, Sasi Kirana. Kanjeng Hyang Cumadong dawuh. Kanjeng Hyang kula Cumadong dawuh timbalan patu Kanjeng Hyang Curigananda. Sapa iki? Padha karo Antarja kuling wayah pun Danurwindo Kanjeng Hyang atmajanipun sawarga Rama Antarja. Wah. Mbah Kakung. Simbah. Mbae, Mbah. Dara. Bule kakangku piye? Kok ana bocah mbah-mbah iki sapa iki? Wah. Anak kucluk. Sapa? Anak Antasena. Anak Antasena, Jayasena. Piye, Mbah? Aku nyadong dawuh timbalane Simbah. Karsa. Mbah Krama Paing. Nyadong dawuh timbalan, Mbah. Jayasena ya. Wah, lah kok ora beda karo bapakne Antasena ki wong dlogak-dlogok. Antasena kae wong gladuk lah kok kowe padha murang tatamu le. Karang banyu kiline medhun, Mbak. Sing patut dicurigai iki kudune Pakde Gatotkaca karo Pakde Antarja. Coba wong Simbah Werkudara ki ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Anake sing ora iso basa, ora iso ndodhok ki ming Bapa Antasena almarhum. Lah aku ki nunggak semi karo Simbah Werkudara ora iso tata krama. Anu almarhum Bapak Antasena ora iso tata krama, aku ya ora iso tata krama, teges kuwi wis lumrah. Lah sing patut dicurigai iki Pakde Gatotkaca almarhum karo Pakde Antarja jenat. Merga Simbah Werkudara ora iso basa, ora iso tata krama, kok wong loro kuwi do iso basa. Coba engko gek ling nguruni wong liya, Mbah. Aku semelang e. Wah, caitan ora sah cangkeman crigis. Ya ora gelem crigis. Ngopo aku dilahirke barang to, Mbah? Jayasanga wonten dawuh, Paman. Apa to sababe wondene? Aku nimbali kelawan
turas Pandhawa ya putu-putu Pandhawa. Wah penemban kados pundi? Yektine ngene. Wektu dina iki Yayi Prabu Kalimataya bakal lerek ke Prabon. Teges bakal mudhun saka dampar kencana negara Ngastina. Ternyatane Yayi Prabu Kalimataya ngrumangsani yen wis keladuk yuswa, keladuk sepuh. Mula negara Ngastina bakal dipasrahke ana ngarsane turase Pandhawa. Ya kuwi atmajane Abimanyu Sawarga. Ya kuwi Sipari Kesit. Lajeng parang patuko penemban kados pundi? Parang patuko Kanjeng yang kados pundi? Tata-tata samata ing gati sawegung diri. Gandeng bakal ana gawe gedhen. Mula tak caluk supaya negara Ngastina tansah tentrem. Merga mesti seakeh trubusaning satru telip Mangindrajala, turase para Sata Kurawa ingkang tansah durung nrimakake marang patine wong atuwane. Parang patuko penemban kados pundi? Yen to ketemu turase Kurawa, nggih tak jaluk rangkulen supayane duweni tumindak kang becik supayane gelem sare. Nanging yen to wis wegah nampa warah sartane nampik pitutur becik, babar pisan Jayasanga sak putu-putu kabeh. Kepiye carane nggonmu bakal ngadili kawan para turase kuring kang berguguk ngutawaton ora gelem nampa warah nampik pitutur becik. Nanging tak jaluk aja nganti ana Rajapati turas Kurawa sing mbok pethuki kuwi aja ngasih mbok piloro ngono ya. Jayasanga sartane putu-putu kabeh. Jumangkah anggara sesumbar mawa lindru bumi gonceng kumaludhuk kuntara keatok. Penemban curiga nanta ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang putra mewah sangyanipun para wayah-wayah Pandhawa minjang menapa? Mangkate kapan, Mbah? Arep nganggo budalan napa ora? Gek budalane selok apa plindru? Wah, cah kentir ora ngerti laras, ora sasuk nyangkem. Kaya karepku ki ben dikira dalang ngerti laras ngono. Kamangka ya ming bluk. Jayasena, piye, Mbah? Nembang waterkaning Purwadyabala, pelok Bos Lindru, sakarepmu. Oh iya, nek ngono aku tak request pelok. Budalane Nyu Palapa. Kaki nembang Jayasena. Iya, Mbah. Kenjing bidal gumurung. Senggeng Astina Nagri. Angkong ingkang Palakaswa prabusananira lir surya wedali sanging Salanidya rasa madangi jagat tak munga pening sapucaing ukir Ucengko ya marep babang sumirat kening soroting surya megalan gunung-gunung
pangestu ngkara wayah tur jagat Togok Catugara Tejamaya ya Teja Mandri aja kaget kowe tak awe ingsun pijana ngarsane ingsun Togok wektu dina iki tak pijana ing praja negara ing Traju Tresna Togok padha raja padha slamet sak sowanmu Teja Mandri Nona met pasang Kalimantabe dina bina ngono duni dumawang tawang tuwang linepatna ing tulak manu sinuwun paduka sinuwun Prabu Sawaraka nggih sinuwun Prabu Sarwaka nimbali Sawaraka kok nganggo Sarwaka lambu sinuwun Prabu Sawaraka nimbali sowanipun ingkang abdipun Togok kula nyadhong dawuh sinuwun wilujeng sowan kula kepaleng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Togok tak tampa Catugara ora liwat pangestu ningsun wae tampan napa kawan sampun kula pundhak jimat taribe ndayana ning kasantosan bilung padha slamet tekamu kula nuwun amit pasang Kalimantabe tinebena nglodune dumawahing tawang tawang sinuwun wilujeng sawanipun ingkang abdi pun bilung kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk sinuwun ya bilung tak tampa pangestu ningsun tamanana bilung nak nggih sampun sangat anggen kampula pundi sinuwun nyuwun pangapunten mbok bilih dadosaken mboten renaning penggalih paduka awit kula cumalana wantun matur wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Sawaraka dinten sakmenika ngawi sangjaning para kawula kok kula sawang mraja negara Traju Tresna ajeng enten gawe gedhen ajeng enten napa sinuwun nggih sinuwun mbok kula kalih Togok niki diparingi dawuh ajeng enten paring damel napa ajeng enten ewuh napa teng Prajanegara Traju Tresna mrika wonten ing Setinggil Binaturata kok dipun cawisaken magrobak-grobak tumpukan peni-peni raja peni guru bakal guru dadi glondhong pengareng-areng menika badhe dipun ginakaken kagem menapa sartanipun menika badhe dipun beto dhateng pundi sinuwun nyuwun kateranganipun ingkang gumathak gumathak Togok wonten dawuh aja kaget Gok yektine nggonku sawetara wektu wis bisa nglenggana sartane bisa nampa kelawan kang dadi lelakone Kanjeng Rama Prabu Setija Sawarga sakawit pancen Sawarga ora nrimakake sedane Kanjeng Rama merga pancen wis kodrate Kanjeng Rama kudu seda kaya mangkono kanane aku wis isa nglenggana Togok merga nampa aturmu sartane aku bisa mangerteni kang dadi aturmu yen to jebul kasunyatan karo sing dibiyawarakake dening saking para titah kuwi ora padha karo kasunyatane nggih keparengipun kados pundi mula wektu dina iki aku arep ngrengkuh kadangku Gok aku arep ngrengkuh kadangku ing negara Ngastina ya kuwi atmajane paman-pamanku para Pandhawa ya putu-putune Kanjeng Eyang-eyang Pandhawa mergo aku nampa pawarta Gok yen to kadangku Yayi Parikesit atmajane Paman Abimanyu Sawarga wektu dina iki bakal sinengkake ngaluhur dijumenengake nata ning Prajanegara Ngastina lumintir keprabone Kanjeng Eyang Kalimataya ya Kanjeng Eyang Prapuntadewa sapurnane Perang Gedhe Bratayuda mula Gok gandeng Prabu Sawarga wis bisa nglenggana sartane wis bisa nampa kang dadi lelakon sartane kahanane Kanjeng Rama Prabu Setija aku tinarbuka penggalihku aku arep nyengkuyung karo Parikesit Gok glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kae bakal tak aturake ana ngersane Yayi Parikesit dimen kanggo ya kuwi piandel nggone miwiti ambangun negara ya Wastina senajan to ora ana sak propirane senajan to bondo Traju Tresna ingkang dak gawa kae yen to ditaker sartane ditraju
kelawan bondo negara Ngastina ora ana apa-apane nanging aku njaluk Yoga niatku sing kaya mangkene iki mau sengkuyungen kanthi lahir lan batinmu Yoga merga nggonku banget lahir batin tresna lan Yayi Parikesetaka wela long Ratu Gustimu wis tinarbuka penggalihe alhamdulillah lho alhamdulillah lah wong maune mencak-mencak kok ora trima arep goleki Prabu Bathara Kresna ndi sing jenenge Prabu Bathara Kresna wong eyange dhewe arep dipateni kok nek sinuwun Prabu Sawarka urung ketemu Prabu Kresna ketemu karo senjata kocrek cakra senjata cakra malah dicakra sirahe rak kita nggak punya juragan iya mana tahan iya mana tahan bahasamu ya syukur gak nek wis pancen bener-bener lahir batin teges ngendikane Sinuwun Prabu Sawarka Sinuwun Prabu Sawarka kuwi ora mung kanggo abang-abang lambe ning pancen lahir batin kok cetha saka liringing netra ora kena diapusi togok wonten dawuh piye munggumu pamanggiku sing kaya mangkene lah nek kula sarujuk mawon bilung piye nek kula manut mawon wong kula kalih togok niki ming kere kula niki ming ngetutke panjenengan kula niki ming didadekke batur pangembating catur nek ana kala mangsane kula kalih togok ditareni nggih saisa-isa kula jawab ya Gok nek kala mangsane mboten isa nggih nyuwun priksa kaliyan ingkang langkung pana ingkang langkung priksa iya pramila babakan niat ancas sartanipun gegayuhanipun Sinuwun Prabu Sawarka menika estu ya Gak kami mendukung kula kaliyan togok ngrumajangi sartanipun nderek mangayu bagya lajeng mangkatipun wonten Prajanegari Ngastina benjang menapa sinuwun ora ketang sambung apa celok lintang tumune aku bakal budal dina iki togok sidhem jroning pasewakan Adyageng tanpa sabawa Nalendra mbek marwa sing Sang Katri Gumulung mangrompak ing wadya kurca kula rek kakire-kire didemat ing wonten masewakan negari Raju Trisna kedadak wonten kawula negari Raju Trisna ingkang wantun minggah wonten ing kedaton negaring Raju Tresna Mancot Pancaniti pangrembeng para kawula kancana daya iki enek daya njaluk dalan wae dalan
campo sang nyong ngadali lera tatet wileting koto Danyangkung mangun sang nitimin sang sang ngaji ladi nyong ngetali uwas terus surawi loko kaya buta singa ragil pasti jonggo dandanyoma ngambak boyo bila jagat pangestu korwayap toro jagat togok wonten dawuh bilung nun kak ora bahas sing jijik-jijiki lho ngopo ibu-ibu sinden dahar ibu-ibu apa mung sitok kok oh ya berarti dasare Surabadok iya liyane ramangan-mangan dhewe iki kok ha iya tokno wae ngele kok paneng omah Rakopen kira-kira sapa iki togok mbok menawa kowe tepung didangu mawon sinuwun asal usule saking pundi anake sinten ya pangkate napa ya Kisanak nuwun sewu aja ngira ingsun tumambu yekti saweg sepisan iki panjenengan ingsun manuh kelawan jeneng para Kisanak yen to nitik saka sandanganmu sartane nuwun sewu busanamu kowe iki kawula saka sawijining negari Kisanak sira kuwi sapa sartane sapa kang dadi kekasihmu Kisanak yen to pancen kowe iki satriya waduh kula nuwun amit masang kalimantabe tinebih ing iloduni dumawahing tawang tuwang linepat ing tolak manut tinebena saking siku dendaning Ubathara sinuwun matur sembah nuwun awit paduka sinuwun Prabu Sawarka sampun kestu amiji pisanipun ingkang abdi iya Kisanak sira kuwi sapa sartane saka ngendi nuwun sewu mbok bilih dimestani dhateng kula menika kawula wingging saking negari ing Kilen Pragi ngendi kuwi kok lambu Kilen Pragi Kilen iki kulon Pragi iki kulon praga kulon praga e basake wis men tolong sasake saunune dayoe kawula saka negara ing Kilen Pragi sapa sira Kisanak mobil sudimestani dhateng kula pun kerti windu kawula negara Kilen Pragi sinuwun oh iya nuwun sewu mugi kepareng ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Kisanak ndak tampa relat pangestuku tampanana Kisanak kerti windu sampun sanget anggen kawula pundi karya jimat maripe ndane kasantosan banjur wigati menapa Kisanak iya kerti windu sowan ngabiyantara ning Prajanegara Traju Trisna ana wigati apa nuwun sewu kula menika sekawit saking negari kula inggih saking negari ing Kilen Pragi menika lon-lonan kula lumampah nyumurupi kawontenane lok ing jagat lah kok teka kula sampun lumarep wonten kedaton utawi wonten negari ing Traju Trisna kula nyumurip wonten sak ngajenganing kedaton negari ing Traju Trisna menika kok kathah sanget sinuwun wujudipun glondhong pangareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi menika kok kathah sanget menika badhe dipun ginakaken kagem menapa sartanipun menika badhe dipun beta dhateng pundi mbok bilih ingkang abdi kaanggep lancang kula nuwun sewu kula menika namung kepengin mangertosi jernyatanipun kula menika wonten negari kula sinebat wartawan ngati-ati sinuwun piye bilung ngatos-atos niku jurnalis kon ngati-ati piye mengke nek
jenengan mengajeng dimanfaatke, jenengan mengajeng diliput ning hasile mboten dibagi ngatos-atos. Ora Togo, ora apa-apa. Ratu Traju Trisna iki sugih kok padhake. Oh lha nggih. Nggih. Di manfaatke ora apa-apa, penting didit. Nah, berhasil kok. Apa? Prinsip yang kita tanamkan kepada Sinuwun Prabu Sawarka wis kasil. Ha iya, penting didit. Kartiwindu. Wonten dawuh Sinuwun. Aja kaget atimu. Yen ta wektu dina iki panjenengan ingsun bakal lumarep tumuju ning Praja Negara Ngastina. Lho. Badhe tumuju wonten Praja Negara Ngastina. Wigatosipun menapa? Ora kejaba aku mung bakal nyengkuyung kadangku ya kuwi Yayi Parikesit. Nggone bakal sinengkake ngaluhur madeg nalendra ning Praja Negara Ngastina. Mula kang saka kuwi ancas gegayuhanku nggawa saking glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kae bakal tak nggo nyengkuyung kadangku ya Yayi Parikesit nggone bakal senengake ngaluhur madeg nalendra ing Praja Negara Ngastina Kertiwindu. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retaning bawana. Oh, waduh nuwun sewu lho Sinuwun, nuwun sewu. Mobile kula kaanggep lancang, kula nuwun sewu, nuwun sewu. Teka paduka kok badhe nyengkuyung kadang paduka pun inggih menika pun Parikesit menika menapa mboten naminipun samangke badhe nuwuhaken raos memungsuhan antawisipun negaring Ngastina kaliyan negaring Traju Trisna. Ngose. Gunemu kok iso kaya mangkono. Kowe kok iso ngarani yen to nggonku nyengkuyung Yayi Parikesit iki bakal nuwuhake rasa memungsuhan iki tegese piye? Nuwun sewu to. Nuwun sewu menapa paduka menika mboten emut dumateng kawontenan lampan paduka. Inggih tiyang sepuh paduka inggih ingkang Rama Sawarga Sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura. Mrika rak kawontenanipun mrika mesakaken sanget awit rikala semanten dipun pejahi dening ingkang Eyang inggih Natandrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kertiwindu wonten dawuh perkara kuwi wis ora bakal ndak anggep banget wis ndak ikhlasake. Perkara Kanjeng Rama Prabu Setija ingkang seda saka astane Kanjeng Eyang ing Durawati Sawarka wis bisa nglenggone sartane Sawarka wis bisa nampa. Lho ning nuwun sewu. Menapa paduka mriku dereng mangertosi kasunyatanipun? Aku ya wis mangerteni kasunyatane. Ingkang jarwane sinten? Iki panakawanku abdiku iki, baturku. Ya toga karo mbilung iki sing tansah njlentreke kasunyatane Kanjeng Rama Prabu Setija. Teka bisa sirna saka astane Kanjeng Hyang Durawati. Lho, menawi aturipun toga kados pundi? Yen to miturut ature togok kabeh mono wis pancen gumantung saka drateng pepesthen. Nggone Kanjeng Rama duweni luput kelawan atmajane Kanjeng Hyang. Ya kuwi kadange, ya paman Samba Sawarga kuwi pancen wis dipestheke dening Gusti Kang Arya Jagat. Sartane wis ora bisa diselaki meneh. Yen to telas tulise Kanjeng Rama Prabu Setija kuwi sirna saka astane Kanjeng Hyang Durawati. Walah dalah. Nuwun sewu lho Sinuwun. Ngeman-eman dieman. Lho tegese eman-eman menawi jeng andika mriku Nalendra jejering Nalendra dipun pitados dening kawula kathah kok namung pitados kalan ature kere-kere kaya ngoten niku. Cobi to kula aturi menggalih. Ingkang kula mangertosi lan kasunyatanipun ingkang sejati menika benten kaliyan ingkang dipun aturaken pun ana kantoga. Lho, bedane piye? Bentenipun kula nuwun sewu. Anggenipun ingkang Rama inggih menika pun Prabu Setija Bumanara Kasura. Menika seda saking astanipun ingkang Hyang Natandrawati menika awit ingkang Rama menika mboten narimakaken ingkang maman inggih pun almarhum Samba menika. Inggih menika anggebang garwanipun ingkang Rama inggih ingkang ibu pun Dewi Haknyanawati. Lah iya.
bab kasunyatan kuwi aku ora arep ngandhake mergo kuwi wadi tumraping kulawarga. Kuwi wadi tumraping kulawarga Kadang Sentana Turas Negara Ndrawati. Nuwun sewu, mboten kok babagan wadi, mboten kok babagan aib menika senes. Kawula Kulon Praga iki jen modern kok. Modern. Ning nuwun sewu. Nata Ndarawati menika anggenipun nyedani ingkang Rama menika awit sampun peteng manahipun sampun kuthung nalaripun. Lho, tegese piye? Kowe aja ngawur-ngawur. Ngarani karo Kanjeng Hyang Ndarawati yen wis kuthung nalari wis peteng atine. Cobi to, mboten peteng manahipun kados pundi? Ning ngatasi anakipun nggih menika ingkang paman pun swarga Raden Samba. Menika badhe nggih bang ingkang ibu Nata Ndarawati kok malah ngubu-ubu Nata Ndarawati kok malah ndombani karo pakartine anake sing ora prayoga, malah nganti gawe srana patine. Ingkang Rama inggih menika pun Prabu Setijaba Asura cobi to mang penggalih. Ratu sing kejem, ratu kejem pundi? Kaya ngoten niku kok ajeng direngkuh minangka sedulur. Nek cara kula mboten wong ndombani wong demenan kok dibelani sinuwun. Wela jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kertiwindu wonten timbalan. Bareng tak pitung-pitung kok luwih bener ucapmu tinimbang ucape Togog. Alah dalah. Lah nek bener pancen leres ingkang dados aturipun ingkang abdi pun Kertiwindu kasunyatanipun menika kados mekaten. Sejatosipun Prabu Kresna menika mboten narimaken bilih anakipun pun Samba menika konangan le demenan kaliyan ingkang ibu. Iya. Bareng tak pitung pancen bener aturmu Kertiwindu. Walah menungso ora tatanan. Nata Ndarawati ora pantes sinembah teka pakartine sak ngisore dalaman. Parikesit. Aja ngarep-arep aku nyengkuyung karo kowe, malah kepara. Bakal tak urungake nggonmu bakal sinengake kaluhur Prajanegara Ngastina parang. Pokoknya malekak-lekuk trembelong kang saraweta kang sapo dandel ula menungso ora tatanan lung wah jan wah ki tiba rada saka wite basa Indonesia atau Jawa ke ya ben lah kok pakartine saya Maraja Lela saya ambabi wuta anggepe kowe kere-kere arep ngopo wela long bol nek bapake cangkeme elek ki anake ya turun lah iya anak sengkuni iki ra pangling ora mbeduli karo dapuranmu sing baku nggonku ngubu-ubi ratu Gustimu wis kelakon bakal mbalela ora nyengkuyung karo Parikesit marang. Waduh Togog iki piye Gong? Lakirangan Gusti Patih. Ratu Gustine awake dhewe Sinuwun Prabu Sawarga lha kok dadi mbalela kaya ngono. Pun ditutke sanaku jantrene mawon ngirit Wadyabala Sinuwun. Dinata lamun katututan
lamun mangsa prawira diktaya ora nangkono magawe kelarira wang menungso ratatan ora pantes uripna Tandrawati ora mberduli mbuh kuwi eyangku dhewe mbuh kuwi pepundhenku dhewe nanging yen to wis tega gawe sedane Kanjeng Rama Setija mung merga ngurungkepi karo pakartine anake sing mung arep nggibang Kanjeng Ibu Agnyanawati anake ora nrimake Kresna utang nyawa saur nyawa utang pati saur pati marat Iblis iki musuh iki apa apamu sapa kowe Ngirinawati bolos kelar sepapan balik takon karo kowe sapa takoni malah ganti takon aku anake Sawarga Rama Kanjeng Rama Raden Setyaki ya aku Jaya Sanga
Sing jare songo-songo kae. Yo, wah. Ming rong nomeran ning glelenge, Pol. 6-9 iki gaya. Wong Astina kowe. Dasar Bronyoto. Ngirir Wadyabala kuwi sapa? Takon karo aku tumenggung Nung Sastra Winger Miat Sudibyaning Rat. Sapa? Tumenggung Nung Sastra Winger Miat Sudibyaning Rat. Gawe jeneng angel yo ben. Sing gawe jeneng aku ngopo dapurmu? Melu-melu. Ya pikir. Aja mepalangi laku ning Purwadyabala saka Traju Trisna, li arep gempur parikesit. Nggone ora nrimake parikesit jumeneng ratu ning praja negara Ngastina. Coba angkembe. Kaya wis atos kowe. Menteleng kowe bandeng. Apa apamu cobanan? Mbok iya tak coba kowe. Ha! Bebe. Telek. Aja ora bener to Indro barang rene we. Sirahmu ya. Arep ngopo? Diantem pisan jengkelang kaya ngono. Arep kendel-ndelke kridamu, Pak. Yo. Wong arep pabrik kok kan bebangal. Ya ben penting didit. Hot. Anu meno rusa meno ya ben wong didit wah tiru-tiru aku kuwi prinsip nang negaraku kok tiru hut ha yo hut tut ya ge ya hut ya hut ha hut aduh
Aduh. Aduh. Wah. Wah. Duh. Ya jirit iki. Garas kowe diantem tanganku dhewe, Udara. Wah, isih lara Siap. Wah. Elok kita antem pisan rapopo urung lara jenan. Hot. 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 Mati aku. Sabato larat. Iya. Hot. Hot. Wah, weh. Wah. Hut. Hut. Wah. Hut. Wah. Hot. Wah. Wah. Rene ae. Wah. Hot. Wah. What? Ah! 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 Gestek. Hut, boy. Ho, ayah. Hut, boy, ladi mau. Ha, ha. Ngangkot iki. Wah. Wah. Asik. Longgo tombak. Indro, cendro. Oh, hut. Aduh. Kowe kok iso indro to Setyaki? Iso wae. Sapa anek Setyaki? Jaya Sanga. Ah, Jaya Sanga. Ah, padha ya pareme. Hut. Wah. Hei. Wah. Wah. Waduh. Mati aku. Wah. Ampun, Mas. Ampun. Rekmu. Wis. Asik. Hut. Waduh.
pacaring ornamen gegono dasaring mangsa katiga Godhog woi wah woi woi nyamber kok munyuk munyuk wah ya bot wah What? Yalah, amuk Suramarata, Jayamarata. Leno ak candak siramu. Hot. Wah. Wah, wah. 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 Nyanane ngalanggan aklar.
menungso ora tatanan. Wila. Senajan to negarane pepundhenku dhewe para pendho. Nanging yen to kasunyatane gawe lara atine Prabu Sawarga. Wong Astina. Sing gedhe pangapuramu yen to akeh rajapati kawulamu sing padha tekaning pati. Kamangka ora mangerteni kenthang kimbuling lakon pojok mleret ing kanan. Merga kesempya ing aradan. Yektine sing tak goleki nata Ndrawati Prabu Kresna. Lah kok sajak Wadyabala negara Ngastina. Sansaya gawe rusak Wadyabala saka negara Trajutrisna, gawe muntape Prabu Sawarga. Wong Astina. Tampanana pusakaku tombak Kyai Pamuksaraga. Ora mundur aja takon dosa parat. Amuk legane atiku wong Astina. Narapati Twinaris swaraning Kresna kang langkung tresnanira marang Japanon. Wisa Bajra malu-malu ning ngopo? Kanjeng yang ngaturaken ketiwasan mugi dados ning kawuningan. Piye? Lah kok sajak kanana ing Prajanegara Ngastina ora tentrem iki ning apa? Bisa Bajra. Mugi dados ning kawuningan. Bilih negari ing Ngastina ketaman Parangmuka menika Wadyabala saking negaring Trajutrisna. Wadyabalanipun Prabu Sawarga ngamuk punggung sratamta wonten Prajanegari Ngastina. Mengangka badhe dipun bumi angus. Lah dalah. Sawarga kowe Anastica, ora kena kandhani wong tuwa aja takon dosa marah. Manus nek jajal sari bali pisanate. Sawarga, kowe kandhane ora? Kene dindake kamurmanmu ora? Kowe kena tak kandhani ora? Kowe wong tuwa mirang-mirang jenenge wong tuwa. Iki pandhita ing Cemara sing ora bakal curiga ta. Tekan kene marah menungsa
piye? Iki kowe nglepaske pusaka abrakan kaya ngene ka. Iblis lanang manusa ora tatanan sawarga wala iki sapa ana wong tuwek matamu ora mlek apa piye iki eyangmu yang surigara telung kowe tega kaya ngono karo wong eyang karo wong atuamu dhewe para Pandhawa kowe tega kaya ngono kowe sajan kene antara manteni Ayu Prabu Ndorowati pancen tak niati yo aku ora nrimake sedane Kanjeng Rama Stijaba Menara Kasura saka tangane Nata Ndorowati. Kaenajan toyangku nanging ora pantes sinembah dening sapa wae. Biang. Anggepe apa? Aku arep wis tuwa kesih duwe kasekten. Panjane aku ora iso ngrampung jamanmu menungso katatan ayo mleo ora sadar kapan karepe kowe kapan kowe ya jelet kira hei menungso ora tataran kowe arep wani karo bandhe tanah Jawa iki Nata Mandura Prabu Baladewa ratu sing rata mambu penantang lha kok dadi diapuramu iki ning atase putuku dhewe delangap wani antang aku menungso apa we Kanjeng Eyang sampun Kanjeng Eyang Sarate pandam sumula amadangi jroning asa reyan kenani wadana ngrekaton kang remu sang kakung mangrara ampa babo maneman beratan te pronto beratan te pronto ayo sung sewu kelepatanipun ingkang wayah
Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Eyang. Hei! Bocah ora ngerti wulangan wong gerang. Nggih, nyuwun pangapunten. Sing ngajari kowe sapa? Sing ngajari kowe kon ngamrene Ngastina. Sabar, Mbah, sabar, Mbah, sabar. Simbah ki wis tuwa, wis mambu lemah. Mambu lemah ndasmu kuwi. Padha isih meger-meger kaya mambu lemah. Jayasena. Lah, ya alon-alon to wong wis sepuh kuwi nek asmane kumat. Asma. Lah, ora apa to? Mungkin nek bengok ki aja disengka. Eling iki nek disengka ora gelem iki. Iki. Kok terus sak geleme dhewe ora. Ngerti mong kari tingil-tingil barang kok. Ayo. Sesuk dolan ning Randu Gumbala tak nehi. Apa? Alciklopir. Panganan apa kuwi? Salep wis segala penyakit mari kuwi. Sawarga wonten timbalan Kanjeng Eyang. Kowe ora mawas apa piye? Kowe ora mawas apa piye? Kowe dadi entuk pawarta yen to sejatine ndadekake kowe minger kiblatmu sing ngomong sapa? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Kula nampi sowanipun Kertiwindu. Kertiwindu? Iya. Piyambakipun matur bilih sejatosipun Kanjeng Eyang Natandrawati menika namung badhe andombani sartanipun ngrumajange karepipun Paman Samba Sawarga ingkang badhe anggebang Kanjeng Ibu Haknyanawati. Sing ngono sapa kuwi? Sing ngono sapa? Iki ingkang matur kados mekaten menika pun Kertiwindu. Jayasena. Apa Mbah? Kertiwindu ki sapa? Piye? Kertiwindu sapa? Kertiwindu ki sak ngerti ku anake Sengkuni. Wah lah dalah menungso ora tatanan. Sawarga wonten timbalan. Kowe ora ngerti yen to Kertiwindu ku jatine anake Sengkuni. Atmajanipun Patih Sengkuni. Sawarga. Ya, walah. Mula kok ature nyebar wisa keparat menungso ora tatanan. Ngono kok ya percaya kuwi lho kowe. Ngono kok ya percaya lho kowe lho ora. Goblok banget. Lha kok tak tirokke to, Mbah. Lah aku mung manut kowe. Wong tuwa kuwi mengkari napaki kawan sing dadi lakune para putu-putu. Anak putu buyut canggah. Waring udeg-udeg siwur. Gantung siwur. Malah mung wong tuwa omongane nglantur. Sawarga wonten timbalan. Kowe nek isih kena tak pringgake becik, isih kepengin slamet nyawamu, ayo tak kandhi manunggal nangsane para Pandhawa ngrumajange kadangmu mari kesit nggone bakal sinengake ngaluhur. Modar. Alon-alon nek ngendika ki alon-alon. Wah iya. Jayasena ya. Nek kowe isih kepengin penak uripmu, ayo tak kandhi manunggal nangsane para Pandhawa nyengkuyung kadangmu mari kesit nggone bakal sinengake ngaluhur. Madeg Nalindra ning Praja Negara Ngastina. Sawarga. Permarane manuswa myonge amprang kati karenaning kaswase yaning marga hamalat kung tumiring sang Gandawastratmaja leng-leng lalu angolati surya mangrang sang wayah waduh Kanjeng Eyang iki namung sendika ngestaken dawuh padu Kanjeng Eyang curiga nonton Cemara Sewu. Ayo nek pancen kowe isih manut, isih gelem dikandhani, isih gelem dipringgake becik kalawan ngendikane wong tuwa. Ayo tak kanthi manunggaling Praja Negara Ngastina. Nek ngatur monggo supaya kula dherekaken Kanjeng Eyang. Ngarsa panting son tumiling engolati puspita metem endak kang warni
Mitri tananon Sekar Warsiki Tulung tanggen ada tumplak Tulung tanggen ada tumplak dan liki Tulung tanggen ada tumplak dan liki Jaja muntap liriki nentap Tuka yaya sinipi Netra kocak ngontar handir Hidupnya mangolon Soko wadani rombaranang Wadani romeranang Wah menungso ratatanan Lah kok dadi nggonku ngubub-ubub ing lawan Sawaraka Lah kok muspra tanpa guna malah nek tuwekan gerangan sing mejang karo Sawaraka wekasan Sawaraka bisa manunggal satane nampa marang kanane ya ora mung bakal tekane semene nggone kerti windu gawe rusak kanan Raja Negara Ngastina entenana Pandhawa Wiratmaka piye Wisantara lha nggonku nganti kelaman kowe bakal nyekseni lumadine jumenengan nata ning Raja Negara Ngastina iki kok sajak mangu-mangu penggalihmu Wisantara piye ora mangu-mangu sabab apa awake dhewe iki mung bocah sartane awake dhewe iki mung kawula yen to ngasih mengko mlebu ning kedaton negara Ngastina apa ora jeneng awake dhewe bakal nampa pidana saka nata Ngastina lah piye kowe iki kowe ora ngerti, kowe ora ngerti Ratu Ngastina sing saiki iki ora kejem kaya Ratu Ngastina sing sadurunge. Merga ya pancen sing dadi Ratu Ngastina saiki kuwi Prabu Puntadewa sadurunge parikesit lho. Iya, sabanjure lah mulai iki ngene. Tak genake sisan niatku nganti karo kowe, Wiratmaka. Iki sisan bareng kang sepisan awake dhewe nyekseni lumadine jumenengan nata ya kuwi Prabu Parikesit ping pindhone aku bakal ngawahu Sudarma goleki ana ngendi durunge Eyang Janaka Wiratmaka mulat mara sang bagus semunira kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu nirang padha kadang Wisantara piye kowe kok sajak malah nyemoni karo aku lho nyemoni piye to nyemoni ora jeneng mokal merga yen kowe mangerteni aku iki sejatine uga putune Kanjeng Hyang Janaka malah kepasang yoja katuju wingine kowe nganti kelawan aku nyang Raja Negara Ngastina iki dadi pancatan nggonku goleki Kanjeng Hyang Janaka lho sik kowe kok ngomong kaya ngono kuwi piye puruhanamu ya Wisantara yen to aku iki sejatine anak Kanjeng Rama Irawan kelawan Kanjeng Ibu Titi Sari waladal
yen ngono awake dhewe iki sedulur Wiratmaka. Lah iya. Mergo iki aku iki anak sawarga Bapa Wisanggeni. Mula wektu dina iki ayo digege mangsane digelak wansine. Goleki ana ngendi durunge Kanjeng Hyang Janaka ning Prajanegara Ngastina. Walah ketiwasan iki. Sopo kae? Mangkahang krusumbar mawalindo bumegonjeng kumaludo kuntor katok jagat pangestu ngara wayah Bathara Jagat. Lah kok dadi iki ana nom-noman loro nyegat kelawan aku. Raden kowe sapa? Kowe lah dalah Wiratmaka. Piye Wisantara? Iki ana wong prapta mrene mongko nakoni karo awake dhewe. Ya diwangsuli wae sejatine sapa. Kisanak mengko dhisik. Yen to takon karo aku iki Wisantara. Raden Wisantara. Iya. Sing mburi kuwi sapa? Aku Wiratmaka. Wiratmaka. Lho lho sik. Nek ngono kowe iki anak Wisanggeni karo anak Irawan. Iya, iya Kisanak pancen ngono. Wela dalangkir putuku. Lah kok dadi sampean ngrangkul karo aku iki kepiye? Wela jagat pangestu ngara. Nggih anakku, wayahku ya putuku Wisantara. Apa kowe iki sejatine ora mangerteni yen to iki eyangmu ing Bana Keling ya iki eyangmu Panengah Pandhawa, iki Raden Janaka. Wela dalah Mbah Kakung iki. Babar pisan Wiratmaka, piye Wisantara? Ora ngira babar pisan yen to bakal ketemu karo Mbah Kakung ya Hyang Janaka eneng kene. Ora aku arep takon. Kowe iki arep lunga nyang endi? Eyang, piye Wisantara? Aku arep lumarap ning Prajanegara Ngastina. Lho, wigatine. Wigatine aku bakal nyekseni mari keset nggone bakal jumeneng nata. Wila. Wiratmaka ya arep nyekseni pari keset nggone jumeneng nata. Iya. Aku sisan arep ngawawu Sudarma goleki ana ngendi durunge Hyang Janaka, malah wis ketemu eneng kene. Duh, Kanjeng Hyang, Kanjeng Hyang. Jebul kondange ngakeh nyebutake kuwi pancen bener. Yen to Kanjeng Hyang Janaka kuwi baguse ora ana sing nandingi. Ketemu langsung lagi iki. Njaluk foto ya? Iya. Kowe iki kok yo aneh-aneh wae. Ora iki kok ngetaki bokong. Wisantara, piye Kanjeng Hyang? Tak jarwani mengko dhisik. Sadurunge mbok bacutke lakumu nggonmu bakal tumuju ning Prajanegara Ngastina. Tak kandha karo kowe ya, Nggih. Piye?
piye yang iki mau aku lagi wae ditundung minggat saka negara Ngastina. Lho, ditundung minggat jalarane apa? Mergo nggone kadangmu si Parikesit ya putuku si Paripurna. Iki sajak lirwa ing kewajiban tegese dheweke wis kawisuda wis kajumengake nata ning Prajanegara Ngastina. Nanging bareng wis entuk derajat pangkat sartane semat. Dheweke lali karo sing tansah nyengkuyung. Dheweke lali karo asal mula bukane. Aku ini atasi minangka wong tuwa, aku eyange. Lah kok aku dadi dierang-irangke aku ora dianggep. Malah ning ngarepe wong akeh. Asmane Raden Janaka digawe kucem, digawe wireng. Asmane Satria Mbana Keling. Apa pantes kaya ngono kuwi, Mbok? Biyantu apa pantes kaya ngono kuwi mbok anggap sedulur. Weh, lah dalah Parikesit kok kowe kaya ngono kowe. Modar kowe saiki. Wong-wong Ngastina do arep ngopo meneh? Ya, tak sawang saka kedoan. Saya suwe saya bakale rusak kanane mergo patrape ngerti windu malat. Yata larata sangkaing kutha sang Kurakala yana mutusa sang Sri Kakang Semar Wulandara lho Bagong nggih. Apa mboten iso mingu? Ora iso, tengeng Bagong. Gara-gara sing awake sak genter mau dhuwure. Iya. Niki enten satriya nom-noman kalih niki ditakoni niki. Iya. Kisanak kowe sapa nggih? Lho lungguh sik. Ana wong nyegat kelawan lakune Wisantara. Kowe sapa, Raden? Takon karo aku Pamadya Pandhawa. Raden Janaka. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Ulir genjang alus risang mawe galandrung. Wah, ngapusi kowe menungsa ora tatanan. Kowe ngaku Kanjeng Hyang Janaka. Kamangka wis cetha yen to Hyang Janaka lagi wae ketemu karo Wisantara. Ngosik. Lah kok dadi kowe ngoman-oman karo satriya Mbana Keling Raden Janaka. Sejatine kena ngopo? Aku arep ning Ngastina. Aku arep ngamuk ning negara Ngastina. Aku ora nrimake Parikesit gone jumeneng nata kok lha kok dadi sia-sia tumindak sia-sia karo Kanjeng Hyang Janaka nganti ditundung minggat saka dhaton negara Ngastina. Wiladalah nggih putuku Wisanta. Lho. Semupang yang ngarono kati netraning uga rapuh ngong sabdaning kukila ringkane kara sagetar
niki tumeng akong lirwu sing pine panca pripun Ndara ora pangling iki putuku Wisantara anak Wisanggeni sing mburi kae putuku Wiratmaka anak Irawan naning kok dadi slagane kaya mangkono Kakang nuwun sewu Ndara kula Ndara Wisantara lho iki sapa ana menungsa kok wujudane kaya kenthang kenthang wis jingkrung mengkurep ngono kok pasukane Cleopatra nuwun sewu kula niki abdine Ndara Janaka. Nggih, Bos, ngapusi. Aku ora percaya nek iki Janaka. Nyatane Yang Janaka wis ketemu karo aku sadurunge tumeka ana ing kene. Mengke riyen sing jenengan wastani Kang Yang Janaka niku pripun? Napa panjenengane napa piyambake sing sampean pethukke niku kira-kira sirahe nuwun sewu lanyap napa luruh? Lho. Yen aku mau ketemu kuwi lanyap padha karo aku kaya ngene iki. Kleru niku senes Ndara Janaka. Niku sing pisan kleru. Ping pindho Ndara Janaka sing sampean panggih niku dhewe napa ngirit panakawan kula sanak-anak niki. Dhewe. Ampun cetha nuwun sewu. Sampean niku kedah wasih sing pamawas. Sampun ngantos mengke sampean mung diapusi. Niki Kang Yang sing asli. Niki Kang Yang Ndara Janaka sing sejati Ndara. Walah dalah. Ora pati nduga mono yen to ketemu kelawan putuku Wisantara. Iya Kanjeng Yang. Kaya padha karo bapakne ora iso basa ya Mir ya. Sing jeneng banyu ki iline medhun. Iya. Aku arep takon karo kowe nggir. Piye Kanjeng Yang? Niatmu praptoning Mrajanegara Ngastina iki apa? Aku bakal nyekseni jumenengan nata ya kuwi kadangku mari kesit. Yen ngono ayo ndak kanthi mlebu ning Mrajanegara Ngastina. Ayo Kanjeng Yang. Matane menungso ratatanan. Lah kok dadi seranaku? Nggonku bakal gawe rusake negara Ngastina, mesti wae ana sing mambengi parat. Redo mamor mangawur-wurahan tengarane ngacuret kong maguru kongso tetekat yobutula parapan sriting turangga hesti para kata ingkang dojo layu sepit
Mboten mangling Kanjeng Hyang Kerti Windu rawuh wonten ing Kadipaten Pancala. Panca Kusumaya, aja kaget aku ingkang prapta. Inggih, Kanjeng Hyang Kerti Windu kados pundi? Wonten paring dawuh menapa teka jengandika Kanjeng Hyang rawuh wonten mriki? Panca Kusuma wonten timbalan. Ketiwasan tenan yen to kowe ora prapta ning Prajanegara Ngastina. Ketiwasan tegesipun kados pundi? Kowe ora krungu kabar to kowe? Kowe ora krungu kabar? Kowe ora krungu pawarta sing wis sumebar warata sak indenging jagat iki pawarta binandunging Karna bin tombok bakul sinambiwara. Kowe ora krungu apa piye? Nuwun sewu. Pawarta babakan menapa? Kadangmu parikesit wis sinengkake ngaluhur ana ing Prajanegara Ngastina. Coba gagasen. Ning kampase parikesit ki usmane lagi 14 taun. Lah kok teko dadi wis dadi ratu kuwi apa? Apa ora jeneng mokal apa ora jeneng aneh? Apa ora jeneng bebangeri asmamu minangka kowe minangka Turas Ratu Ngastina Doenguni ya kuwi Prabu Kalimataya ya Kanjeng Hyangmu Puntadewa. Coba gagasen. Coba pikiren. Kira-kira yen to kowe kuwi sing dadi Turas Nata Ngastina. Nek sing lumintir keprabane Nata Ngastina Prabu Kalimataya kok anake Janaka utawa putune Janaka, kira-kira memper apa ora Panca Kusuma? Kakyatri sangga perangu renangkul kinembet kembet Kanjeng Hyang piye nuwun sewu kula kinten menawi babagan derajat pangkat kalian semat menika namung sampiran. Pramila kula menika ikhlas menawi negari Ngastina dipun lenggahi dening kadang kula pun parikesit inggih boten dadosaken perkawis menapa. Lho. Piye to ki kok ora terprovokasi iki piye to ki? Lho. Ning ketiwasan nek kowe ora ngendhake kelawan parikesit, kowe ora murungake parikesit. Nggone dadi nalendra ing Prajanegara Ngastina ketiwasanipun kados pundi? Parikesit lali bebasan ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Malah pepunden-pepundenmu eyang-eyangmu para Pandhawa padha ditundung minggat saka Prajanegara Ngastina. Wiladala parikesit kowe kok kaya ngono di. Dasare aku ki anak bapa Sengkuni. Sengkuni ki gaweane icuk-icuk kono, icuk-icuk kene. Dasare aku ki nang negara Ngastina dhisik. Bapakku ki gelandangan politik. Mula gelem ora gelem aku kudu neruske sing dadi ngendikane bapakku. Aku tetep bakal nyengkuni marat.
bagus asmunira kang kamanungsan kasrapan tingkaing mungsuh nerang padha kadang Kanjeng Eyang Durgandana Kanjeng Eyang Maswawati sedaya ingkang sami lenggah lan ingkang sami rawuh sampun siyaga anggenipun badhe anyekseni lumadinipun wayah kula pun marikesit anggenipun badhe sinengkaken ngaluhur dados nalindra lumintir keprabonipun ingkang wayah pun Kalimataya wonten Praja Negari Ngastina. Ya Putu Prabu Kalimataya ya yektine mangkene kabeh kang sinandhang dening putuku parikesit iki sayekti wis dadi pepestaning kodrat mbuh kanthi alasan apa wae kanthi pawadan apa wae mbuh merga yuswane parikesit ingkang isih mudha tumaruna nanging gandeng kabeh iki wis dadi pepestaning kodrat para Pandhawa uga ora kena selak. Inggih Kanjeng Eyang, iya Kanjeng Eyang. Semanten ugi ingkang wayah punata Ndarawati. Ugi mboten kendhat anggenipun tansah nyuwun kelawan kadang-kadang kula para Pandhawa supados nampi nedha narima ing pandum lampahan ingkang sampun dumadi. Iya, Kaki Prabu Kresna iya. Nggih, nanging mugi dados ning kapuningan kami tumaning Nalindra Ngastina inggih menika calon Nalindra inggih wayah kula pun parikesit sajak mboten kersa madheg kami tuwa ingkang inggih menika tansah ngulati dumateng pun parikesit anggenipun madheg Nalindra Kresna. Pripun Kakang? Ora cucuk tumban lho kowe. Tumban cucukan kok cucuk tumban. Iku wis sesuk. Wis padhang. Kaki nek parikesit arep jumenengake nata gak dijumenengake. Inggih Kakang Penemban. Monggo lah nggih panjenengan ingkang ngandhi ta paduka mriku ingkang dados kami tumanipun. Weh lah parikesit wonten paring ngadhawuh Kanjeng Hyang Penemban Curigananta. Ayo pun Eyang Kandhi dandan cara kanalendran nggih. Monggo kula dherekaken. Werkudara ku ya ngadange kok. Sarana ta kowe iki. Nganti ku ya udan sinemeni sak jawining Kethaton Negari Ngastina samya aluk lan suka parisuka jumenenganing Sang Nata ya sang parikesit ya sang paripurna nalika semanten lenggah wonten sak madaring dampar cana kedadak plajaring Manakawan sinuwun ketewasan. Laruta saking kutha sang guru kula ngaturaken gendrawasan. Bagong menapa mlayu-mlayu ngaturaken mohon matur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu. Sapa ya ki?
Sinten iki? Kuwi putu Prabu Parikesit. Sinuwun Prabu Parikesit. Wah lah, pun pelantikan to. Wis Ponokawan. Wah, alhamdulillah. Mangayu bagya sekethi jumur. Ana apa Ponokawan Bagong melajar ngaturaken ketiwasan. Bilih ingkang Raka Ndara Pancakusuma ngamuk punggung wonten negari Ngastina sinuwun. Weh